Rituale nek kula lampahi mboten enten. Nggih. Ning nek mantrame wonten. Mantrame. Mantrame napa? Mantrame niku ning nek tesih nguri-uri tinggalane nenek moyang ikal bakale niku ajeng ketemu niku nggawe golong sak judo. Damel golong Sak judo. Golong niku napa, Mbah? Sego di kepel dibunder nika. Nggih, nggih. Nika loro. Ning tengah nggawe diarani tumpeng iki sak rek ngenten mawon, mboten kok mungkin sak entong niku gedhen. Nggih. Nah sak sendok dinek-nek ngenten iki deke teng tengah. Lah niki golong sik dinek-nek diarani golong wau nggih. Golong wau loro sitok kiwa sitok ngen namung niku. Lah niku disebutke riyen awake niku ajeng ngrogoh rasa, ngrogoh sukma, ngrogoh kamulyan niku wau kedah niki dicepaki riyen. Ngoten lho. Mengki kiambake hanya mungal. Pamak nggih miturut ageman sing dirasuk. Mboten miturut kula nggih, miturut kula mengki kula agama kula Jawa marahi. Niku lho. Nah nek miturut ageman sing dirasuk nggih pamane salawus salam napa bismillah nggih. Lah niku wau kantun miturut sing dirasuk uluk salame. Lah mulai ini niku wau awake dhewe niki disebut nggih. Kaki among nini mong sing momong jiwa ragaku. Sing momong badan wadaku. 4, 5 pancer 6 wujud. Ngoten, yen ya Mbak nggih. Nggih. Lah niku sampun diaturke terus matur dateng nika golong diaturke wau. Kula ngawontenaken golong sak judo menika dipun araken dateng mboten diwehke teng Danyang niku nggih. Man dateng Ikal Bakal Danyang. Ingkang mengku dusun kula niki kula ngawontenaken inggih menika golong niku wau nggih mboten anggenipun Danyang niku ampun ngantos ngenggokke dalan ingkang kula badhe nempuh dhateng leluhur kawula. Kula badhe ngrogoh sukma kula. Nggih. Lah niku semungal. Pamane nggih uluk salamin napa bismillah nggih pamane salawus salam. Niatin sun buka gedhong jiwa ragaku. Ngrogoh rasa, ngrogoh sukma, ngrogoh kamulyan yai. Ingkang njaga jiwa ragaku iki. Rumesanen sarinane sakwengene tumeka slamet sing momong jiwa ragaku, slamet badan sariraku, slamet saklajengipun kawula badhe matur dhateng leluhur kawula. Ning leluhure niku sinten? Pamane aku kepethuk mbahku napa leluhurku pakku nek pake mboten enten napa mbokku sing mboten enten nggih. Napa leluhur saking alam niki. Lah niku nggih ngoten niku. Lah niku terus mungale niku wau ngluhuraken king dina riyin. Ngluhuraken wahyuning pun dinten 7 pekenan gangsal sasi 12 taun 8 windu sekawan jape wuku 3 dasa leres wonten dinten Setuwage kawula badhe kepanggih kalih leluhur kawula supados leluhur kawula kepanggih saged crita utawi saged dawuh napa ingkang badhe kula raosaken, napa badhe ingkang kula semerepi niki napa jiwa raga sing kelet wonten jiwa raga kula niki sae napa mboten? Reget napa mboten ibarate. Niku nggambak nggih. Lah terus ditambahi nggih niku wau. Adekku manusa kurda jati adekku manusa kurda rukuhku jati sampurna sujudku wujude sukma niku wau sirtuilah datuilah sipatulah wujud tuilah Allah kang maha kuwasa. Duh Gusti kula ajeng kepethuk leluhur kawula kakung utawi putri sedaya saged berhadapan 4 mata kawula. Dos pundi kula niku urip wonten Racapada kok kados ngenten niki.
kula sak keluarga niki bakal slamet napa mboten? Nggih. Bakal napa enten rejeki napa mboten ingkang kula sandang niki. Bar niku mengke ning teng kamar sepi. Mengke bar niku sedakep mawon pun. Nek niku darane ning kamar sepi ritual ya nih. Nggih. Nah, nggih ngoten niku. Ning mboten niku teng latar namung niku. Jam pinten, Mbah, ten latar? Nek teng latar niku jam 12. Nek teng latar. Nek teng griya mboten angon wayah sing penting sepi, mboten enten swara. Nggih. Niku. Nek njaba lak pun hawa meneng. Ning nek teng njaba niku tembus ngoten lho. Punan kunsara. Ngoten. Tembus nek teng njaba. Nek teng griya lak tesih keling-kelingan napa-napa nek teng njaba langsung kendang kepethuk. Jireng kloso mawon teng njaba. Mbah jenengan dek wau kan ngendikan Raga Sukma nggih. Nggih. Nah, carane tiyang niki supados ngugemi Raga Sukma niku napa, Mbah? Kedahe napa? Lah maksude dimaksud napa riyen? Nah, misal ngoten nggih, misale kepengin belajar Raga Sukma ngoten niku lho. Oh, belajar Raga Sukma. Ning nek mangke pun belajar Raga Sukma nggih, niku ampun nenten salah suwijining wong ganggu teng awake. Dianggep ngene. Dianggep awake Raga Sukma ana kamar. Nggih. Ucul iki sing ning njero awake iki ucul. Sing tengok iki gugur kari raga. Raga Sukma. Sukma pun ucul. Sukma. Lah niki mengke nek eneng salah sawijining anak. Nggih. Eneng salah sawijine wong tuwa iki engko darani anak iki engko anak nandang apa-apa kok keluarga ditoke wae nek ora meling karo wong sing do ngasak omah. Niku. Mul gawat niki. Raga Sukma niku mengki nek sukmane pun ucul, Nggih. sing iki ragane iku aja nganti didemok. Nek didemok bablas. Maksudnya Sukmane mboten bangsul malih. Mboten nek pun kedemok. Oh. Lah niku awake pun Raga Sukma. Kula dareng Raga Sukma, Raga Rasa, Raga Sukma. Rasane sukmane bareng plas. Ning sing tenguk teng mriku namung raga. Niku, mul aja pisan-pisan nganti eneng salah suwijine anak keluarga apa pak apa mbok ning nyenggol nyang kuwi. Lah niku bahaya. Ngoten lho. Saged ngoten niku. Saged. Ajaran ngoten niku enten. Sedaya tiyang saged belajar ngados Raga Sukma niku. Nggih, ngoten niku kantun anune, kantun walak-walak tiyange. Maksude walak-walak tiyange niku wong sing ngoten niku apa wong anu tenan apa ora? Cong tenan apa ora niku. Maksude nek mboten cong. Niku wong ayu-ayu niku lho marahi niku. Marahi niku. Cobane nggih, Mbah. Nggowo lah niku luar biasa. Wong ayu niku yo. Jenengan nate, Mbah, nglampahi Raga Sukma niku. Kula nek Raga Sukma mboten teng griya, Niku pundi, Mbah? teng gunung. Teng gunung teng guwa. Kados nggih nek sepi nggih, Mbah. Nggih teng guwa nek kula. Mula manggen kula teng guwa segala-gala niku Nggih, nggih. teng guwa segala-gala. Teng guwa segala-gala. Nggih, nggih. Mbah kados leluhur niku saged manitis ten gene tiyang malih napa mboten? Nah, misale tiyang niki kepengin manggeni, kepengin dititisi kali leluhure ngoten niku enten syaraté napa mboten? Lah niku leluhur nitis, pamane leluhur kula nitis teng kula nggih. Niku lak dereng telas umure. Leluhur nitis teng bocah, nggih. Nggih. Bocah kuwi agek 5 tahun mati. Wis genep. Leluhur iki umure wis genep. Ngusup ning bocah iki 5 tahun. Bocah iki agi 5 tahun. Ning leluhur kuwi umure pas 5 tahun ning bocah iki wis bocah iki mati. Iya ngono kuwi lho, Dik. Ngono aja pisan-pisan leluhur kuwi masuk ana pribadine awake dhewe. Nggih ngoten niku. Leluhure dhewe kuwi nggih. Niku wau umure urung teka wayahe ndelalah mati. Ning umure urung teka garise.
biasane wong saiki utawa wong dhek mbiyen nek ngrungokke kabar gembira kuwi nek tenung, santet, jengges. Lah niku wong sing di ngono iki mati lak dereng telas umure dereng teko wayahe to. Nggih. Besok nitise yen ning grup ngono kuwi, Dik. Wah, pamane bocah akeh metu wis disusupi, ndalah akeh 15 tahun meninggal. Lah ngepasi umure wis nitise ning kuwi nggih. Terus niku Mbah kangge menangkal supados mboten kenging malapetaka, kenging musibah ngoten niku enten rituale napa mboten, Mbah? Niku niku musuhe darani abot ya keneng, darani enteng ya keneng. Pripun Mbah rituale kok? Nah, ning rituale rasah turut ngalas ning omahe dhewe wae. Nggih. Ning nek sewengi iki ping 3. Ngono lho, Dik. Maksudnya ping 3 napa, Mbah? Ping 3 kuwi ngidiri omahe dhewe ping 3. Oh. Ngoten. Nggih. Sik dhewe ning latar iki marepe ngetan. Nggih. Mengke nggih wau napa penjik napa niku wau? Misalnya tiang niki terhindar Penangkal. selamat nggih penangkal saking musibah napa malapetaka niku, Mbah. Lah niku penangkale niku piyambake ning sewengi iki ping 3, jam 09.00 nggih, Nggih. jam 12.00, Nggih. jam 3, setengah 3. Namung niku tok sing enten manfaate, sing enten gunane namung sewengi iki ping 3 niku tok. Jam 09.00, jam 12.00 karo setengah 3 namung niku. Sewengi iki kekuatane panguwasa namung 3 niku. Jam 09.00, Jam 09.00, jam 12.00, jam 12.00, jam setengah 3. jam setengah 3 enjing nggih, Mbah. Setengah 3 esuk. Kuwi kekuatane ya kuwi. Kekuatane. Kuwi gak iso. Kuwi ajarane Yang Ismoyo. Nggih. Ajarane Yang Ismoyo. Niku- Karena niku misalnya tiang badhe disantet diguna-guna nggih boten kenging Mbah ngenten niku. mboten kenging. Jer ngestokke kados sing latur iki wau. Niku wau. Oke. Niku saestu. Nek niku nyingkirke santet tenung niku wau namung loro sejatine. Napa, Mbah? Namung loro. Nek sing siji nggih buta kala, Nggih. nek sing siji niku wau banyu songo. Niku Buta kala banyu songo. nggih, nek sing sak bab banyu songo, sing sak bab niku wau Buta kala niku napa, Mbah? Nun? Buta kala niku napa? Niku donga, niku diarani japa nggih kenging. Niku diucapaken tiap malam napa? Nggih nek pas ngideri omah niku. Pas ngideri omah ngoten niku tok. Ngoten. Pas ngideri omah ngoten tok. Nenek niku, Mbah, banyu songo wau napa, Mbah? Banyu songo niku wau. Niku kula tak muni nggih. Nggih. Banyu songo nggih niku wau. Gong wilahing Sekaring Bawana Langgeng. Niat ingsun ngetus banyu songo. Nggih. Niku wau. Banyu jasmanis dadi wesi. Banyu wasesa dadi manungsa. Banyu manis dadi rejeki. Ngengreng pecutur banyu putih saka swarga. Banyu sumbawa dadi macan. Nggih. Banyu gura dadi ula. Sira sumingkira tunggal bawa karo sira. Gong ilahing Sekaring Bawana Langgeng. Mata krama maja krama sang saleka ratune gereng ratune jim setan. Sira ning Ngercapada aja ganggu gawe nyang aku. Nyang keluargaku. Yen ganggu gawe menyang aku nyak keluargaku, bakal tak aturake nyang sing gawe uripmu. Lan tak aturake Sang Hyang Guru Pramesti niku sing banyu songo. Niku Nggih. mula dhewe-dhewe niku nek meguru dhewe-dhewe anune. Nek meguru nyang payah sepuh niku irenge jagat rupa rambut kulit daging getih otot tutek balung susum saka apa iki. Kuwi nek meguru. Meguru niku kula meguru teng jenengan Nggih, berarti. nggih. Nyen mejang ngoten niku. Ngoten. Nek sing ngajaran Jawa saking
leluhur sing mboten di ngerteni kula jenengan niki